Zo. Oke. Bersama Devi, Devita. Kowe golek apa? Mie endi, Mas? Duh ya. Ibu Yeyen mau miknya di mana? Oh, iku ning isor. Digoleki. Dadi golekan ta, Mas. Gak ketara warnane melok biru. Yo gak apa-apa to. Wong ancen ono kesalahan teknis. Oh iya, maaf ya Bapak Ibu ya, tadi ada kesalahan teknis. Mungkin ini mungkin ada permintaan dari Bapak Ibu tamu undangan. Iya, mungkin Bapak yang ada di depan, Pramulati Pramosaji. Halo Bapak, biar tambah semangat dia. Iya. Napa Pak? Rewangnya. Ngesake lagu napa Pak? Oh, malah godik. Napa Bu? Kalah weton. Oh nggih, ada kalah weton. Kalah weton. Permintaan dari. Mungkin mau nyanyi sendiri? Enggak, tak genteni ngomong, Mbak. Maksudnya. Wong nggawa anake ngono kok. Nah kan maksudnya tak genteni ngomong, Mbak. Bareng nangis. Ning njaluk mie. Tak wenone. Tak kira mie. Ora. Kowe njaluk. Aku lah yo. Kalau weton boleh dikasih ya. Oke, bersama AS Musik juga BK Audio. Ada Mo, Vision, Devi, Devita. Ada kalah weton. Mau aling-alingi kok ya. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, hati wis nyaman, rasito kepucuan. Satuanku tolu, satuanku wolu, cari wong tuamu itu ra ketemu. Apa sangkane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Yen akhire ati iki sing diremu, kopi kuwi ora sing tak jaluk, cari wong tuamu wetone ora katon, loro kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat hati. AS Music BK Audio juga ada Moviso Matur Suwun Devi Devita. Satuanku tolu, satuanku wong, cari wong tuamu di itu ra ketemu. Apa sangkane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Sing diremu, tapi kuwi ora
dipateni nanging ora mati Gusti paringi kuat hati. Kita kembali bersama AS Music juga BK Audio No Fiction, ada Devi Devita dan juga terus spesial buat para tamu undangan yang sudah hadir. Selamat menikmati jalan yang sudah terrealisasi. Iya. Satuanku telu, satuanku wolu, cari wong tuamu itu ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke, aku yang ini nasib sing tak rasake. Ayo deh. Sing diremu tapi kuwi ora sing tak jauh cari wong tuamu botone ora kadoh gopo awak dhewe biyen kepadha enak ire ati iki sing diremu tapi kuwi ora sing tak jaluk cari wong tuamu wetone ora kadoh lara kaya dipateni nanging ora mati Gusti paringi kuat hati Gusti paringi kuat hati. Oke, satu permintaan.